Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbi ajma'in amma ba'du. Nyuwun sewu, Bu, niki Pak Fauzi pidatonya pakai basa Jawa, basa Indonesia napa ngagem basa napa? Basa Jawa. Oh nggih. Okay. Oh nggih, matur suwun. Niki nur pendapat panjenengan sing nyanyi niku enake ten mburi napa ten ngajeng? Nah. Nek nendek ya Allah. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, sepupin sepuh wonten ing sumber suko Ndampit. Ingkang boten saged kula sebataken setunggal boko setunggal. Sahabat kami, teman kami, orang tua kita, Bapak Kepala Desa Sumber Suko, sedaya jamaah pengaosan. Kula dugi mriki niki, Bu, diwakili sing aturi kula niku Mbak Painah, nggih. Sing ten Hong Kong. Niku kanca-kancane mriku dilumpukke terus ngirimi kula duit. Kula ken mriki kersanipun saged silaturahmi, kula nggih mboten dinyang sak barar-barare ya pira, apa ora disangoni ya ora apa-apa aku muni ngono. Saestu ning nek diundang neh aku ora teko aku. Nggih. Lajeng Mbak Painah nitip salam. Le nitip salam kali kula niku kali nangis, Bu. Kula dhewe ya melu nangis wong. Ten aduh-aduh lek ngundang pengajian ten mriko. Titip salam kagem sedoyo masyarakat Sumber Suko. Kalih nyuwun barokah Fatihah amargi adikipun ingkang naminipun Pak Sukardi nggih. Katimbalan sowan kan nyuwunke barokah Fatihah kalian Fatihah sak kanca-kanca wonten ing Hong Kong, muga-muga pikantuk rezeki ingkang barokah. Sing neng omah bojone ra royal ngono, Bu. Darah nggonku kono sing lanang nyambut gawe ngono, sing wedok sulaya, sing wedok nyambut gawe, sing lanang sulaya. Mboten peneng. Muga-muga garwa panjenengan sae sedaya nggih, Bu nggih. Monggo sakniki dikirimi Fatihah. Ah, kudunge anyar. Lengeng gue kok diiring-iringke kaya urung lunas wae. Nggih, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waddhalin. Amin. Ibu bapak ingkang kula hormati, alhamdulillah wonten ing kesempatan siang menika kula panjenengan sami saged ngaos dalam rangka takus syukuran Masjid Baitur Rahman. Masjidipun sae nggih, Bu nggih. Nggih. Nek salat rame nggih, Bu. Terutama pas subuh nggih. Ibu bapak ingkang kula hormati, kula tak tanglet kalih panjenengan mang jawab sing jujur. Gesang ten ngalam donya niku enak napa mboten? Nggih. Enak nggih, Bu. Kira-kira jenengan syukure karo gresulane akeh ndi? Terus terang kemawon, Bu, jenengan nek maghrib niko daerah Sumber Suko niki sing nonton TV karo sing ngaji akeh ndi? Tiang Sumber Suko mriki kira-kira nek metu sing kudungan karo sing ora kudungan akeh ndi? Nyun sewu, Bu. Rata-rata tiang mriki wong wedok
gemati karo wong lanang apa wani karo wong lanang? Ora iki tenan iki, Bu. Terus terang mawon Bu, kira-kira tiang mriki niki sing sae kali sing awon sak kathah pundi? Sing sae nggih. Kira-kira sing ten panggung niki termasuk sing sae napa sing awon? Sae. Nggih, kowe kok kaya nyakseke mayit to. Ngeten, Bu. Apik apa mboten niku enten ukurane? Saderengipun kula ngaos. Nggih, Mbah nggih. Mbah. Apik karo ala ki ukurane ana. Sae napa mboten niku ukurane ana? Saderengipun kula ngaos niki. Bu, tiang niku sae napa Allah sing nomor setunggal iso didelok leng golek rejeki. Ya Bu nggih. Golek rejeki. Wong niku apik apa ora, kerjane piye? Jujur apa ora? Tani ora jujur akeh, ngarit jero tengahe telo, gedang, klopo. Napa, Bu? Malah jari jerone kates barang kok gelem. Siji. Dados tiyang niku sae napa Allah sing nomor siji iso didelok calon golek rejeki. Tak kandhani he wong sumber soko. Nek rejekimu haram, entek uripmu. Nabi Adam kaget ya Bu? Aku we kaget pomnek we. Diusir dari surga gara-gara siji. Mangan barang sing haram. Lah kowe saiki ning alam donya, ning sumber soko dampit malang mriki kok mangan haram, entek uripmu. Entek. Jenengan rasah wedi ora mangan. Nyambut gawe niku ora ana kaitane karo rezeki, ra. Nggih, Bu. Jenengan kerja ki minggo sarana ngibadah, ora golek rezeki. Jenengan ra kerja we mangan. Lah kuwi. Kok dibungkus to Mbah, kakek sapa, Mbah? Jenengan ra kerja we mangan. Wong ning rumah sakit kae wis tenger-tenger arep mati dikeki mangan. Jo kuwatir. Mbak ini mesti nama-namanya kayak Desi Ratnasari lah. Bu, rezeki orang no kaitane karo pendidikan. SD sugeh akeh, sarjana nganggur pirang-pirang, betul? Rezeki orang no kaitane karo umur, nom sugeh akeh, tuwo kakean utang akeh. Rezeki ora ana kaitane karo bagus ala ayu ora blas. Contoh, aku karo Mbak iki suarane apik dek nene, dandane apik dek nene, tekone dhisik dek nene, cara bayarane mungkin ya apik aku kok. Rezeki ora ana kaitane karo pangkat derajat, ra. Kadang camat ora iso kaji umroh, lurah iso kaji umroh. Enten mboten? Niki namanya Mbak Tina. Panggilannya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah sapa kuwi? Kadang sing dadi camat ora iso kaji umroh, ketua RT iso kaji iso umroh. Omahe apik, mobil duwe, sepeda motor duwe, ora iso kaji, ora iso umroh. Tanggoku Mbah ming dodol godhong gedhang kaji, ming dodol godhong gedhang kuwi Mbah, sak wite sak tanahe wong loro mangkat kabeh. Mangkat kabeh. Nggih, Bu. Mula kula ngelingke, he wong sumber saka tiru wong Hong Kong.
Nyambut gawe orang yang dimakem dhewe, dibagi karo wong liya, nggo makmur ke desa, nggo bangun masjid, urip ki ora suwe ming sedelot, nggih. Mati ki ora urut umur ning urut cabut. Nek mati sik akeh, tuwa keri akeh. Lah ki tuwa-tuwa malah keri. Lah piye wong ora tau dolan ming nang omah, ora tau nonton dangdut ya, Mbah. Wong tangga kula niki bu ning rumah sakit lara 6 sasi ra mari-mari sing nunggone malah mati mikir le mbayar. Mula iki tiru Mbak Painah dan kawan-kawan nyisihkan harta untuk masyarakat sekitarnya. Kaya ngene rawuh dondongake kabeh sing ning Hong Kong. Allahumma. Mula nek seneng saiki aja ngenteni tuwa. Wah, seneng kok ngenteni tuwa. Bodoh. Iki rungokno lagune demi masa ayo nyanyi. Ayo ya Bu. Niki juara vokalis TVRI. Demi masa sesungguhnya manusia kerugian. Yang beriman dan yang beramal soleh demi masa sesungguhnya manusia kerugian melainkan nasihat kepada kebenaran dan kesabaran. Gunakan kesempatan yang masih diberi, maka kita takkan menyesal. Masa usia kita jangan disia-siakan, karena ia takkan kembali. Ingat lima perkara. Sehat sebelum sakit, muda sebelum tua, kaya sebelum miskin, lapang sebelum sempit. Hidup sebelum mati. Niku dulu vokalis terbaik TVRI tahun 2014. Mbak Latif niku juara vokalis kosidah terbaik Provinsi Jawa Tengah tahun 2015. Saya sendiri pernah juara vokalis marawis terbaik Provinsi Jawa Tengah tahun 2000. Ini juara satu saya Bu, waktu itu pesertanya ada 3, yang 2 berhalangan hadir, jadi saya juara. Niki. Bu niki ngelingke awake dhewe, Bu. Nggih. Coba saiki rungokno, ayo Mbak Tina napa Mbak Latif dijelaske sik. Ini lagune apik lho, Bu. Mang midhangetaken, Bu. Nggo ngaji niki. Saka ngarep. Sesungguhnya manusia kerugian. Wal asri innal insana lafi khusrin. Kabeh wong ki rugi. Nggih. Wong sugih rugi, wong kere rugi,
wong pangkat rugi, wong bagus rugi. Kejaba sapa Mbak Tina? Amal soleh nggih sugih kaya ngapa ra ndek iman rugi ibu rugi sing lanang nyambut gawe malah sing wedok nyanyi nang omah per nyoper aja nengah-nengah apa isata kowe isata kowe beleni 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 per nyoper aja nengah-nengah per mampir bojoku ren ning omah iso cepet lu iman ya apa sih iman fi tasdikun bil qalbi ikrarun bil lisan wa amalun bil arkan ngomongnya atine karo sing dilakoni padha kuwi jenenge iman nggih Bu. Nek carane para alim para kiai donya niki kendaraan. Penerangnya pakai ilmu, jalannya pakai amal, reme nganggo iman. Mula wong nglakoni maksiat ku jarang-jarang nggawa iman. Contoh, ngoso arep selingkuh mlebu kamar muni assalamualaikum. Terus ceweke jawab waalaikumsalam. Monggo Mas sakderengipun milai zina istighfar rumiyin ping 3. Ah sampun rampung alhamdulillah. Pino. Kurang ajar. Iman. Ya Bu nggih. Kula tak takon Bu. Nek eneng wong kok salate petel, maine kendel, gaweane ngaji ning utang ra bayar, kudungan ning karo bojo kok galak, sing salah napane Mbah? Ora wonge Mbah, le salah le ndokoke agamane padha karo ibu arep kabeh, karo bu mantri dikaei pil kabeh, han ndokok pil kabeh kake mbawon, akhire pil kabehne ditotol pitik. Nah, akhire jenengan tetep meteng malah pitikmu sing ora ngendhok. Ya kaya jenengan gitu ya lah, nek ngaji kudungan, ambune wangi, gaze. Ndang mapan turu androk rong dina wis rasane. Ambune PPO, remason, balsem, brambang. Le lanang le ngomong celekit, kowe iki menungso apa apotek? Dina iki Pak Lurah karep nyenengke rakyat jenengan. Wong pesene, pesene Mbak Paina pokoknya seneng-senengke mawon iki. Ngono ya, aku ya matuk. Lurahe nggih nom ganteng nggih. Wah, kuwi pomo dadi lurahku Bu nek urung mati urung tak pendem maneman. Sing nomor loro yang beramal, aja utel-utel nggih. Napa kowe iki utel? Lillahi ma fis samawati wal ard. Bumi langit ini milik Allah. Dudunggonemu jenengan meng ketitipan sementara dunya ki gentenan ngerti? Ngerti malah? Saiki omahmu sok omahe anak putumu, saiki sawah kebanmu sok sawahe kebane anak putumu, saiki montor mobilmu sok mobilnya anak putumu piwene ra ditarik jiler gentenan presiden gentenan gubernur gentenan, bupati gentenan, RT RW gentenan, guru gentenan, kiai. Nggih monggo monggo monggo. Jare gentenan. Wong bojowe gentenan ya Bu ya. Weh nyun sewu Pak Lurah kene ning ra wong lanang ra bentuk rondo. Lah aku ngenteni kancane. Weh. Gentenan. Mari beramal gentenan kok. Nggih. Terus Mbak Mbak Lati, Mbak Tina.
Bondo ora tau ngrasake, duwe pangkat kehilangan kehormatane, rupane ayu apik ning ilang akhlake, kabeh rugi. Kejaba sapa? Melainkan nasihat kepada kebenaran dan kesabaran. Kejaba wong sing gelem nampa nasihat karo sabar. Nggih. Kowe aja sombong, urip ra iso dhewe. Kowe butuh wong liya. Mbak Painah senajan sak kanca-kanca dening Hongkong butuh tangga, butuh dongane tangga. Urip ra iso dhewe. Omahmu gedhe mbok nggoni dhewe dikira satpam. Mobilmu gedhe mbok tumpaki dhewe dikira sopir. Gajal Bu, aku dicepaki mik. Dicepaki sound system ning ora ning wong kon pidhato dhewe emoh aku alu ra liwat oh kiyaine ngene urip butuh wong liya nggih wis saiki mbah sugih bu randhe bojo randhe anak omah duwe mobil duwe omahe gedhe randhe bojo ngopo malah diroroi tonggone kok kuat men yo le jajan nang ndi nang terminal sedot om dan yang sabar Pak Lurah sabar kabeh wong dikei masalah ora ono ning alam donya ki wong sing ora dikei masalah ra ono. Wis. Saiki aku tak takon. Nek jenengan iso jawab 5 pertanyaan ku iki, kowe ra salat ra apa-apa. Ning nek jenengan ra iso jawab aja ngersula. Siji, sapa semene iki sing rumangsa ra ndek dosa? Loro, sapa semene iki sing rumangsa ra ndek masalah? Telu, sapa semene iki sing rumangsa ra ndek penyakit? Papat, sapa semene iki sing rumangsa ora tau nglarani atine wong? Lima, sapa semene iki sing rumangsa ora ndek utang? Sing guyune bater berarti utange akeh. Kabeh wong dikei masalah. Lan masalah itu langsung diberi oleh Allah. Allah maturi ngene, Bu. Bu, awakmu ora pantes ngomong iman nek urung tak kei ujian, nek urung tak kei masalah. Dadi wong kei kabeh kei masalah, Mbah. Wong sugih de masalah, wong kere de masalah, wong pinter de masalah, wong bodoh kakean masalah. Lurah de masalah, rakyat de masalah, penyanyi de masalah, pendengar de masalah, pendakwah de masalah, pendengar de masalah. Ya. Rumah tangga yang di masalah mbok sugih kaya ngopo omahe apik kaya ngopo pangkate dhuwur kaya ngopo tetep di masalah tendonya niku Bu hanya ada rumah tangga sing loro rumah tangga iki mbak hidupnya tenang damai tidak banyak masalah hanya ada dua rumah tangga niki pengen apa mboten Bu jadi kowe nek ning masalah aja mlayu kabeh wong duwe masalah terus Mbak Ina kesempatan saiki aja ngenteni tuwa. Nggih. Anak cukup mbok tinggali ilmu karo akhlak. Ninggali anak bondo ki ra wajib tak kandhani. Nek anakmu mbok tinggali ilmu karo akhlak, sok iso golek bondo donya dhewe. Ning nak mbok tinggali bondo donya, ora mbok tinggali ilmu karo akhlak, bondo muntek nggo maksiat. Ayo, seneng saiki aja ngenteni tuwa.
awakmu ora ngerti sok tuamu kaya ngopo. Ya sok nek tuamu kaya Mbah Desi Ratnasari. Sehat gelem ngaji. Lah nek tuamu ke loro-loro nen. Ya sok nek anak-anakmu apik kaya aku. Lah kok ketoke serik to. Ya sok nek tuamu sehat, terus nek kon momong putu, makne pakne kerja pabrik. Seneng saiki aja ngenteni tuwa. Mangan enak kok ngenteni loro. Numpak mobil apik kok ngenteni ambulan. Jaringan iso selonjor tur ana sing iso nyalip. Oke piye to Yumaryaton, Yumaryaton. Seneng saiki. Oh, bojo senenge saiki Pak Lurah. Oh, aku karo bojo sayang, Bu. Padha sing nyanyi iki Bu karo bojo gemati, Bu. Bojone turu wis diasin, Bu. Oh bojoku nanti-nanti tak sayang Bu, kondangan tak gandeng, kumpulan keluarga tak gandeng, apa meneh sakene pasar neng mall tak gandeng, terus nek ra tak gandeng blonjo terus. Sayang saiki. Niki sing rawuh kadamu ya Pak Wah. Ya Allah, aku yo gak iki lho Mas Topik ngaji sing rungokke sawah. Terus Mbak Tina, ya Allah, Mbak Latif, yuk. Masa usia jangan disia-siakan karena ia takkan kembali. Masa usia kita itu ora kembali, tuwa ya wis iso enom. Mula Pak, Bu, Mas, seneng saiki aja ngenteni tuwa. Wa man nu'ammirhu nunaqqisku fil khalqi afala yaqilun. Wong wis salat tuwa salat ora butuh donya. Nggih. Wis saiki bondhoku mbok tokke dang wis umur 70. Nggo apa? Damel tumbas mobil Mas Kiai. Nyopir rawani wis rada lamur. Omahe kaya yase wetenge kembung. Wisene gawe sing linggih ra metu. Ayo ngombe kopi rawani lele kasur empuk rematiki kumat entuk daging korban wedhus ra doyen ora wong ayu men mboten kiyat terus Mbak wah lek cepet iki wong liape wis rada sore kok terus ingat 5 perkara sebelum ingat 5 perkara sebelum 5 perkara. Irungake. Sehat sebelum sakit. Sehatmu sadurunge laramu. Rungokno. Salat nek bodho tok. Manggon ning ngarep sajadahe kuwale. Malaikate weruh dengeren mangkat. Oke lho tukang syuting lho nek mangkat gasi nek salat ning ngarep dhewe ning ngarepe imam disolati. Terus Mbak. Muda sebelum tua. Muda sebelum tua Mbah, nek isih nemu iki dandan ya luwes Mbah. Gajal bae tiru-tiru ngono. Mbah. Nek ya kuwi aja tiru-tiru wong kuwi ya kan dagangan. Kowe nek dandan ya padha karo lekton, leknah, lek sri, lek jem padha. Wong sing cilik iki nek ra nyanyi ya drep padha wae. Terus Mbak, enak tenan kok. Kaya sebelum miskin. Sugihmu sadurunge keremu. Aja sombong kowe. Kulo njek kanca bu sugih, omahe mentingkat mendhuwur. Gawe omah ibu entek 2 miliar. 3 tahun gek dadi, dinggoni 4 sasi, listrike konslet 2 jam entek. Obong kowe arep sombong kowe, arep pamer apa kowe? Pangkat. Tonggoku bu bupati 5 tahun di penjara 8 tahun.
Arep pamer apa pinter? Lili, aku ndek kanca bu kancaku dosen, profesor, dokter, hebat nang kono ning kantor, tekan ngomah disentak bojone ndekem ra iso omong. Apa meneh ming ketua RW gada? Arep pamer apa, Ayu? Gajal bali ngaji kesandung lambemu jadi wae. Pirungokno, aja guyang-guyure kowe. Terus Mbak, ngendel seneng sik gak dikai pengajian. Lapan sebelum sepi. Lagomu sak durunge repotmu. Kowe engko nek wis sugih ra ono wektu. Kerja terus main sawah, terus ngasik rupane kok galengan. Oh, mumpung isih lega ngene iki. Mula Pak Lurah ngeten iki disenengke rakyate mumpung isih lega. Wah, teratake ya apik. Wah, dhuwure ya apik. Cepak isawa kowe nek ora ngombe gelo. Kene klangi ya Allah, seneng tenan. Terus, Mbak. Hidup sebelum uripmu sak durunge matimu. Wong jane nyuwun sewu Pak Lurah lagu ki lak jane sae to Bu sing rusak lak kadang sing nyanyi to Bu. Bu. Lagu ki kadang ngapik, nek sing rusak kadang sing nyanyi. Contoh lagu Oplosan. Pak Lurah niku lagu rohani lho. Sing ngarang asli wong Jawa Timur. Wong Jawa Timur ki isin sebab sebagian penyanyi-penyanyi seronok sing Jakarta kae lho Bu, kan hampir banyak dikirim dari Jawa Timur. Inul Daratista, Dewi Persik, Otomatif, ya Valen Trio Macan ngono. Kan saka kono. Sing roke pendek kae lho. Model SMS. SMS apa sih Ustaz? Sempake metu Siti. Buka Siti, jos, buka kabeh, wes. Loh, lagu Oplosan itu lagu rohani. Coba rungokno. Apa ra eman duwite gawe tuku banyu setan. Sekoma ngendi? Seko ritsun min amali setan. Kowe aja mabuk kuwi banyu setan. Ning kula yakin nek Ngawi, Batu, Malang akeh wong mabuk, kula yakin remaja Sumber Soko ora ono sing minum botol. Nggih. Coba niki, coba Mbak Reve, Mbak anu, Mbak Kaisi, Mbak Latif coba sing cetho. Ayo. Reve ki rungokno, asli lagu rohani. Ritsun min amali aja mabuk kuwi banyu setan. Jelas coba Reve luwe cetho meneh. Tutupan botolmu. Sing cetho botol kuwi Edhar dudukune kok botol kok. Sing cetho iki daerah Malang, daerah Dampit barang cetho kok botol ya apa. Kakean kopi ngono kuwi. Beleni sing cetho. Tutupan botolmu. Tole aja dawa-dawa. Kuwi VL Amar dudu matobi. Iya. Apa le mangkat kaduan kuwi pek. Berangkat jam 11 malam lho Bu, sampai sini jam 12 lho Bu. 13 jam perjalanan. Istirahat 2 kali sholat di Nganjuk dan makan di Kediri. Rumang samu ki. Beleni tutupen botolmu tolong no yura entuk beleni. Sing cetho. Isini-isini Pak Lurah. Sok ngen diundang neh. Beleni. Tutupen botolmu. Tutupen oplosanmu. Iman dan nyawamu. Ojo mbok terus terus ki menirikani ora ono gunane. Yang sewu Pak Lurah, endi sing elek saka lagu iki? Ngomong-ngomong. Aja guyang-guyang Pak Lurah iki rembug tuwa iki.
Ini lagu rohani. Kalau tanpa goyangan penyanyi, tanpa irama musik, asli lagu rohani. Tutupen botolmu, tutupen oplosanmu, emanen nyawamu, aja mbok terus-terus ke ra ono gunane. Kulo iki dosen, Bu, dosen tafsir. Khamer dikaram kasar bertahap. Ending terakhir khamer haram amarga ra ono manfaate. Asli Pak agama, sing rusak sing nyanyi. Le nyanyi piye? Wah, tutupen botolmu. Handuar ditutup kok usah ditawa-tawa iki. Oke, napa kok melu gusu napa kae? Ketutupan sawah kok iso gusu. Lah, ya Allah, endah senenge Hongkong delok wong kene dhe gusu yo Bu yo. Mbah kok aja ngerti aku iki. Mula kalih kula, kula ganti sing versi Islami. Sip ayo kayak Mbak Tina. Tirake Pak Kyai. Tutupen pupumu ya. Tutupen pupumu. Ayo nggo namu kuwi. Wis gak ya, wis. Terus tutupen auratmu. Tutupen auratmu. Manen awakmu. Emanen awakmu. Aja mbok umbar wae. Aja mbok umbar wae. Akibate. Akibate. Mateng rano bapak. Ayo. Mateng yang. Ayo. Matang karo kiai ne. Oh tak tabok we. Rasa bayaran, rasa bayaran, rasa. Sabun. Ra bayaran. Sabun di transfer. Oh, ya saya terus ayo. Kui, nyanyi ngono kui. Mas Jai sing nyanyi. Iya. Aku yakin lembah. Ayo gelem ae tawane wong ayu kan ngetengi ya. Wis seneng-seneng wong kene gajal yo dikembangi tutup ayo ya. Revival dari gak ngaji wis yo seneng kabeh nggo gek ceramah. Jam wis cepet banget setengah papat kok. Lah pancen kiai iki musik. Lah pancen kiai iki nek apik ketoke sedilut. Mbah Mbah Desi wah kiyaine apik jare. Mbah, ana rega ana rupa, Mbah. Sias mboten. Ayo sia ya. Tutup ya. Tutupen pupumu. Pak Lurah ke Singapik meng kae tok iki yo apik ngurung ngerti wae. Lurah bagus ya Bu yo. Bu. Wis saiki mulai ngaji. Wis. Bu. Siji tiyang sae niku dapat dilihat dari cara mencari rezekinya. Sing nomor loro orang baik apa tidak dapat dilihat dari teman-temannya. Koncone sapa? Nggih, Bu. Nggih, Mbah. Oh, wong ki nek apik koncone mesti ikut sae. Wong elek ketemu wong apik ki angel. Mula alhamdulillah seduluri awake dhewe sing dhoten Hong Kong, koncone do ngaji. Jane, Bu, siang hari ini, Bu, saya ada acara di Gubernur Jawa Timur. Tapi saya pilih datang di Sumber Soko karena cinta saya datang masyarakat Sumber Soko Ndampit. Saya tidak datang di acaranya Pak Gubernur. Kenapa saya tidak datang di acaranya Pak Gubernur? Kan saya tidak diundang. Walah.
konco. Nggih, Bu, konco. Semakin kita temannya baik, rezekinya gampang kok. Tak kasih contoh, Bu. Bu. Kula niku riyen bunde bojo sih kuliah. Bojo kula niku nggih mahasiswa kula piyambak. Nggih, bojo kula niku. Bojo kurang 10 dino ibu kan kula sih sekolah nganti duit. Bojoku muni ngene. Mas, nopo? Bojo kurang 10 dino kok ora nyekel duit. La takhaf litazin innallahu ma'ana. Jusut iki kuwatir Gusti Allah bareng awake dhewe. Koncane awake diakake wong suke-suke wong apik-apik, minta kepada Allah, insya Allah Allah akan memberikan rezeki kepada diri kita. Jaluk karo Gusti Allah. Iya Mas, iya. Ora jaluk karo manungsa. Ora, jaluk karo Gusti Allah. Koncane dhewe akeh. Gek mingkem Bu ora lidok Bu. Tonggoku to Bu. Kula kanten griya ternak kutut, mara ten nggen kula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mas Kyai. Tak tampung. Nopo nopo. Ajeng titip manuk kutut kula iki, kula badhe mudik, ana sing mangani. Oh iya, aku yo wong dipakani Kang Rosit sing nyok ngurusi manuk kula jeneng Rosit. Lah engko nek ning kene dituku wong piye? Kurangane sing apik lho, sampun iki. Nggih niku pasarane 250 angsal iki. Mosi sinten sing maon monggo. Oh iya, aku yo ngono Bu. Langsung kula cantelke Bu. Begitu tak cantelke langsung ngoceh kerteke dobel kunge gedhe. Mungkin sing duwe seneng omah kerpadu ya biar ngoceh medhi. Begitu kutu dikekke omah kiai, nek omah kiai kan sejuk, nyaman, ra tau padu, hidupnya damai, nek kok ketoke serik. Manuk langsung ngoceh Bu, Masya Allah. Bojoku muni ngene, Mas kutu teh apik iya Dik, nek cara Jawa kelangenan. Di rumah ting insyaallah nekake rezeki. Iza Mas, muga-muga berkahi iza Dik. Urung seming kempur urung dino, kanca kula teko pimpinan wartawan Suara Merdeka ten Semarang karo kancane. Ngundang kula pengajian Bu. Pas ngundang kula pengajian nyekutut iki ra leren Bu ngoceh terus sehingga terpengaruh. Kreteke dobel kunge gedhe terus ngomong, Mas Fauzi, napa? Wah, kutute sae nggih. Kreteke dobel kunge gedhe. Oh iya Mas, nek manuke kiai mesti apik. Aku ngerti. Mas Kiai nopo tak tukune. Maaf Mas, aku ora tau adol manuk. Alah iki kanca to iki. Ning aku ora godhit akeh iki, rene mau menggodhe 3 juta iki. Lah tinggal mriki, Mas Yendi tenggo pira? Beto kali juta Mas, eh tinggal kene, mang juta ya iki. Alah kanca to iki. Mah barang regani manuk iki ayu. Lah kok bojoku ning mburi meni, manuke payu. Napa nek kaya bijo manuk bijo aku yo tukunan ra popo aku. Nek mau aku senenge kutut aja kanggo bojoku ngamar. Terus alah ngeten mawon to ye pun kadung tresno. Ngeten mawon ning sing gangsal yuta kula tilar mriki, mangke sing kalih yuta kula transfer nggih ye. Pun to ye angsal yo ye dadi 7 yuta. Alah kanca to ye. Jadi ra enak aku. Ya wis nang aja kondo-kondo aku mending ngono. Makelar dilawan. Bu, Bu. Kutut wis ben wis ra apa. Ayo rame-rame keceh-we, keceh-we. Iki mesti le gawe yawan iki mesti. Mulo kendel-kendel. Eh wis ben mriku mawon, nggih. Lah Bu, Bu, Bu. Kutut rega 250. Tak rumati tak openi rong dino payu 7 yuto halal hak ora halal piye wong e nitipke dhewe ngregani dhewe aku ora ngedol meksa nggih rega dhewe halal ha bodho 7 yuto rampung to Bu halah paling saya ngono ki 200 ya nek apik ngene ki 250 ning nyicil ping 10 panganan meja 500.000 rampung. Ponakanku tak kei nyeket Bu, le ngambung ping 7. Biasane 5000 ceket ceket ceket. Masya Allah, alhamdulillah. Percaya ta nek kanca akeh nek rezeki kaya ngono kuwi. Let 5 dina sing dikutu teko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Badhe mendhet kutut iki. Nyoh 250. Alhamdulillah.
Iyi kutub elek, kuwi pasarane 200. Lah ning kene kok payu 250. Nggih, jenengan sing 50. Alhamdulillah, belum tahu dia. Itulah kawan. Mula kanca sing apik-apik niki lho Pak Lurah warga jenengan do rawuh sedaya. Golek kanca sing apik, kanca menentukan akhlak. Nggih, Bu? Bu. Kowe nek kancamu elek, kowe iso gendeng, iso melu wedan. Ngrungokno. Mula awake dhewe kanca apik, hasilnya apik. Aku wis tau kandha, sumber penyakit manusia itu bukan pola makan. 90% penyakit manusia margo pikiran. Iri, dengki, srehi, takabur, sombong, itu sumber penyakit. Pikiran. Mula wong edane dan kebu mangan sembarang ra lara. Karena pikirannya happy, enjoy, bahagia dia. Makanya sebuah lagu mengingatkan kepada kita, Laila Majnun, Arab, kesayangan Habib Lutfi. Laila Majnun. Sebelum aku wafat, kau berikan aku nur hidayahmu.
sebelum nyawa kau campur dalam tubuhku. Terima kasih ya Rumi. Kembali ke dapik. Ngasih kudungnya melu miring saking senengnya. Masya Allah, ini kebus itu niku Bu Ngatmi semangatin nek bengi. Bu ojo edan nek arep kancamu apik dolane kancane apik ulah kepenak nggih Bu nggih kanca apik nek kake rejeki ya mulo nyuwun sewu Bu wong kula niku Pak Lurah mubalek dereng suwe apa-apa teko dhewe. Kapane sing ngundang pengajian ki daerah Ngawi, Magetan ngono ki to Bu. Gula wis teko ngono wis nggawa gula, rokok, teh ngono ki biasa. Nek daerah Sumber Seko kok ora pate usum ngono ki ya Bu ya. Kula mesuk niku kan berangkat itu kan jam 11 Bu. Kula pulang ceramah di Masjid Kauman jam 10:30, 11 kan dereng maem. Kula mampir warung Bu. Tak bayar ora gelem kok Bu. Malah meja niki dituthuk-tuthuk ngene iki laris. Dadi aku malah kaya pengklaris kuwi Bu, saking senenge warunge ditekani kiai. Begitu aku mulih ngene bekas wedangku diombe. Ngalah berkah kiai, jebul rondo. Wah. Bu. Sing nomor 3. Niki pokoke mangke nada dakwah nggih Bu nggih. Wong kula ya kesel perjalanan wong niki wis diundang suarane apik nggih Bu nggih. Sok matur Pak Lurah iki dikebaki sing jumlah 14 yo. Sip. Wera sanggeh nggih wong ora urunan kok. Heh, kowe iki senengane Gaza. Gaza. Gaza apa gayane sok dak pemerintahan kok dak kok dhewe ra gelem. Entuk uleme ndak luwes nek bojoku entuk ulem alhamdulillah Mas. Kancaku iki lho dadi manten saiki ngundang aku alhamdulillah Mas. Yo nyumbang sing akeh ke bojoku. Beda wong Sumber Suka. Entuk ulem yo nyumbang meneh. Yo makmu bareng kuwi to. Nyumbange 10.000 le madang tanduk. Gejal lo mau tenan ora? Ayo nek perlu dicek di panitia iki. Eh jadi arep ngedheke serban yo sedekah. Ayo, di sorbane. Mas, siapke. Wis di. Nggih Bu, disiapke Mbak, Mbak Latif sama Mbak Tina, Mbak Paina sak kanca njaluk lagu Padang Bulan. Pak Lurah niki saking Hong Kong minta lagu Padang Bulan. Yuk, dikai lagu Padang Bulan sambil ngidelke kedise ya. Alhamdulillah. Ayo, Padang Bulan. Thank you.
dilaporke ngene ora dadi fitnah nggih. Wong aku ya ora arep njaluk. Aku wis dikeki beres, wis nampa malah wis entek. Lepesen kula niku pun setengah tahun yang lalu, Mbak Paina kali kula. Wong kula niku laris, Bu. Wong ngasih amplop kula sing bulan Juli mendereng kula buka. Lah isine wis dicukupi bojoku kok. Nggih. Mbon ngaji nggih, Bu. Sing nomor telu, orang baik apa tidak dapat dilihat dari cara menutup aurat. Belum ibu, nih sing do nutup aurat. Ngerti nih seneng ibu nggih, do nutup aurat. Ya ora kudu jilbaban terus, Bu. Wong niku nggawa jilbab nek ketemu laki-laki yang bukan muhrimnya. Lah ngitung ning mburi kono, alah pamerke kene wae. Neng buri kano lengket tu ngon neng kene, wahilah dah ya Allah ya Allah ya Allah, yo nyewu ngon kau lengket tu neng arahku. Neng sana neng buri ya Allah ya Allah, Bu, ditutup aurat sing sae, gih Bu. Saya pesen sama istri saya, mami ada apa papi? Gesang, no. Pada kau sumber sokowe kemana papi ngarit? Mami, kau metu sekok ngomah kok raku dengan karam. Aku tidak bertanggung jawab sebagai seorang suami, tegas nek iya. Nang omah yo ngono, mami kowe ning jero kamar kok kudungan haram. Nyun sewu, Bu, orang kok tidak bisa menutup aurat, bagaimana menutup harga dirinya? Malah Pak Lurah, menurut penelitian dari dokter di Singapura, wong sing gorok mini niku cepet menopause, cepet tua.
Wong sing gorok ini cepat tua, cepat menopos dan seksnya rendah, keturunannya sedikit. Sebab apa? Wong sing gorok ini ngobos, ngawos. Mbae ngabar jere. Ya Allah sing andane iki sapa to, Mbah, kok ngabar banget. Yo ben. Wis ngencetho, kula-kula salut ndeloki warga Sumber Soko mriki Pak Lurah. Warga jeneng resik-resik Mas Taufik ya. Saya mau balik sudah 30 tahun, Pak. Ndelok warganya nak resik-resik. Kudunge apik-apik ini iki seneng. Bahwa dia orang salat itu ketok banget ya, Bu. Ngono, nggih. Bapaknya kira temen aja deh kerep, oh sholat apa lewat? Oh lewat, ya wes. Coba Bu, tutup aurat. Mohon maaf Bu, apa meneh wong wedok kok nutup aurat? Bisa menghargai suami. Mula wong-wong lanang kok jangan nyek karo wong wedok. Kenapa wanita tidak diciptakan dari tulang kaki laki-laki? Karena wanita bukan untuk diinjak dan dihina oleh laki-laki. Kenapa wanita tidak diciptakan dari tulang tangan laki-laki? Karena wanita bukan besuran perintahan budak laki-laki. Kenapa wanita tidak diciptakan dari tulang kepala laki-laki? Karena wanita bukan untuk menguasai laki-laki. Tapi wanita diciptakan dari tulang rusuk laki-laki untuk menjaga jantung, hati, dan perasaan laki-laki. Lah sing keplok-keplok iki sing bojone ra genati. Lho, sak kuat-kuate wong lanang kuat wong wedok. Ya Bu ya. Wong wedok ditinggal mati wong lanang kuat pirang dino? Gek 40 dino ya Bu, ora wong wedok. Ploro-ploro. Rata-rata wong lanang kaya ngono Bu, mulak ora seneng karo wong lanang. Wong wedok ditinggal mati wong lanang rela menjanda sampai tua, membesarkan anak sampai tumbuh dewasa. Ora rabine kuat nggih Bu nggih. Lah wis ora payu kok. Tutup aurat. Wallah. Mesake. Wis ben kok rada sore ora apa-apa ya Bu ya. So nek kurang kon ngundang neh Pak Lurah. Wong kula nek ceramah nek kurang sekorong 2 jam jarang. Saya itu minimal 2 jam nek nggo musik lho. Tur aku nek ngaji runtut adoh ya Bu ya. Tenan. Nyuwun sewu Bu, tutup aurat. Tegas sama anak-anak. Anak seneng no saiki, mumpung isih cilik ngene iki. Mau do gojek do player sekarang menikmati. Nyenengke anakne isih cilik-cilik ngene iki. Pondok no ngajek no tutup auratmu saiki. Ngono nek wis gedhe nyenengke anakku wis ra iso. Anak lulus SMA, SMA jak dolan wis isin. Apa meneh makne ireng-ireng kaya ngono isin. Senengke saiki. Kula sering pidato kali Pak Lurah. Nyenengke bojo saiki mumpung senom Pak Lurah. Seminggu pisan jak metu golek mie ayam, bakso, steak, milsek. Di tempat-tempat yang tidak mengganggu kewibawaan seorang suami istri apalagi jeneng kepala desa. Ngejak bojo neng kafe karaoke, jaluk lagu Magadir yo ora ono. Kalau saya kiai di tempat-tempat yang mewah kan ustaz. Mami ada apa papi? Malam ini kita makan di mana mi? Terserah papi. Enggak, saya malam ini ikut mami. Saya sipi malam ini pengennya di Katres. Katres itu sego kucing Bu. Senenge saiki. Tutup aurat. Aja serik karo wong liya. Sing kerja ning Hong Kong tenanan omahe apik aja mbok serik. Gitu. Sing sukses nandur tebu, tanene apik aja serik. Senenge wong liya, senenge awake dhewe. Lah kowe iki aneh kok. Tonggone tuku kulkas masuk angin. Tonggone tuku sepeda motor mlebu nek rumah sakit. Dadak nek rumah sakit sing tuku sepeda motor mau tilik tenang lho, yu aku rene lho anakku nganyari mobil teksek gak nene. Rezeki wis diatur karo sing mau kuasa. Apa sing tememplek ning awakmu saiki wis diukur madharat karo maslahate karo Allah. Apik rolone wis diukur, akeh wong nalika mlarat kuat dan sugih ora kuat. Akeh nek kok dadi rakyat kuat dan dadi pejabat ora kuat. Akeh nek kok dadi makmum dan dadi imam ora kuat. Sithik mbok rasake luwih apik tinimbang akeh ning ra kuat gowo. Luwih apik pe mangan telo, uripmu rekoso ning desa ora apa-apa, ning punya harapan urip mulya daripada mangan roti ning dijejeli hasil korupsi. Ra apa-apa. Tebu regane medhun saka 70 tekan 50 ra apa-apa, nyatane kowe iso mangan. Ya ra? Syukur ana. Urip ning Indonesia ini tanah subur, tanah makmur. Saking subure iki lho Bu, tanggoku randhe bojone ndek anak. J
Aja kakean mengeluh. Nggih. Iki. Oh nek ngono Pak Fauzi, orang baik ditutup auratnya, aja goleki elek-elian. Mohon maaf, Mbak Painah, Pak Lurah ngundang saya karena beliau belum tahu keburukan saya. Kowe wis ngerti elekku ora mungkin ngundang aku pengajian. Betul enggak, Bu? Saya ngerti eleke lurae sapa, carike perangkate. Saya ngerti eleke bojomu ya kowe. Masa wong tuwa ngandani anakku anak setan, dane anak setan kan berarti pakne grandong. Ora genah kok kowe yo. Iki rungokno. Sing nomor 5. Orang itu baik apa tidak dapat dilihat dari rumah tangganya. Mulak karo bojo sing apik digemati. Syukur basa, kaya bojo kula kali kula basa terutama nek pasane tamu. Ya ben napa kowe? Sing apik. Ibu bapak yang saya hormati. Saya ingat pesan ibu saya, di mana-mana lagi saya ceramain tuh. Urip ning alam donya aja ngongso, ndak cepet tuwa. Kowe apik kok karo tangga ngen uripmu mulya. Uripmu wis diatur karo sing maha kuwasa. Sing wis ana syukurana. Sing ilang ikhlasno, sing urung teko entenono. Nek anak-anakmu nakal mesti rezekimu karom. Nek anak-anakmu ra betah ning omah sembarang ana, kowe mesti kerepadu. Nek anak-anakmu angel payu rabi, dilamar ora sida, seneng wong ditolak, kowe mesti ra tau tangi bengi. Nek anak-anakmu golek rezeki angel, kerja dhewe ra iso, kerja sama karo wong liya ra iso, kowe mesti ra tau sedekah. Nek anak-anakmu lara, penyakiten ditambani ra mari-mari, kowe mesti wani karo wong tuwa. Diuji dhewe karo anakmu. Kowe dikandhani malah ndomblong to yo. Niki rungokno. Mula nyuwun sewu Bu, nek jenengan pengin uripmu mulya, syaraté 5. Siji, aja mangan nek urung jelas halal harome. Aja ngomong nek urung ana manfaate. Aja metu nek urung ana tujuane. Urip sederhana sak madya wae. Aja nyacat elek tangga keparone. Bu nyuwun sewu Bu, jenengan mantuk-mantuk iki saking pahame apa saking ra mudengi? Gazeh. Pak Lurah, iki kan ngaji ning gunung. Jenengan tak kei lagu camping gunung ya Pak Lurah ya. Setuju nggih? Bah sing wingi bah sing latih aku wingi nganggo G ya. Ing gunung nganggo G. Nek niki sing marai kula dadi aku paham. Oh sing kene urung malah. Ya, engko terus sing yang kedua diregekke, didutke ya. Camping gunung khusus untuk Lurah Sumber Soko. Asmane pesen to Pak Lurah, Bu. Eh? Pak? Pak Mat Salim. Nggih, Mak. Wah, ning gunung laras iki.
ra mbayar. Do kumpul kabeh karo lurahe do seneng do lali utange. Eh muga-muga tanah kita tambah mulia ndang undang awake dhewe ya kanca-kanca. Nek ra ngundang meneh yen kok rada kualat ya. Syukuran ya, alhamdulillah seneng-seneng bareng ya capeng gunungnya diunggahke meneh supaya kampunge makmur sing ning manca do mulia ya. Ya, sing lara lek ndang mari, sing dhe utang lek iso nglunasi, sing nom-nom ndak payu rabi, sing tuwa ya munggah kaji ya, ya gunungan meneh ya. Ya dirancake meneh wedange ra legi. Sakar bisa balasik kabeh iso wong sing mulang aku nek iki. Pinter kabeh niki. Iso kabeh niki. Niki tes kuliah, Bu, ten Abid nggih, Akademi Biduan. Mbah ngaji. Dereng ngantuk, Mbah? Mbah ngaji nggih, Bu. Siji. Pokoke engke tak paruh ceramah separo nyanyi separo, nggih. Kadung ditanggap. Aku manut sing nanggap kok, Bu. Kok nyanyi sing akeh ya tak turuti, kula sing pidhato akeh ya tak turuti. Nek tesih kurang mang nonton televisi. Biasanya saya 3 minggu sekali di Aswaja TV. Nggih. Mang nonton atau TV One 3 bulan sekali. Kalau tidak besok pagi tonton saya jam 7 di Indosiar, jam 10 di RCTI. Insyaallah saya tidak ada di situ. Kasian deh lo. Bu, siji Mbak, kowe arep entuk rezeki, siji rok dari kata riyadhah, prihatin. Kae sing bapak-bapak aja mung udut wae. Mbah, udut wae. Kendangi-kendangi ya, udut dulu, udut dulu. Udut dulu, udut dulu. Alah senenge ya Allah. Bu, aja kuatir. Rokok tidak jadi naik. Nggih. Ora, karena setelah dianalisa oleh dokter Mukidi,
dokter mengatakan rokok tidak mengganggu kesehatan. Dan yang merokok jangan takut mati. Kan ada korek bisa menghidupkan lagi. Kata dokter Mukidi. Riyadho sing prihatin nggih Bu. Biyen anak wedi karo wong tuwa, saiki wong tuwa sing wedi karo. Biyen sithik wong pinter ning akeh wong bener, saiki akeh wong pinter ning sithik sing bener. Biyen anake mangane meng sambel karo kluban, bocahe pinter akhlake bener. Anak saiki mangane kentake fracikan hamburger ning bocahe bener-bener. Biyen nalika kula mondok ten pesantren budi belakang pondok wonten pe jambu. Kula nyolong, Bu. Gek nyolong konangan nurae pondok. Limuni ngene. Nek kowe nyolong tak kandhake bapak ibumu. Aku ora sida nyolong, Bu. Nek ngasih aku nyolong tok wis saka pondok, aib bak warga kula nasab-nasab. Aku ora sida nyolong. Itu dulu. Beda saiki, Bu. Bojoku kan guru, kepala sekolah MI. Ngandani murid e le ngandani di alus kae. Kowe nek ra mangkat ngaji tak kandhake bapak ibumu. Jawab ya kandhakno, bapak ya ora salat. Bijen anak dijenengi mesti dadi donga. Dijenengi Tukimin, sangger metu entuk rejeki ora tau samin. Bijen saiki jenenge Triman ning Gragase ora umum. Jenenge Syukur pendak dina Gersula. Jenenge Sabar nek pendak dina Padu. Delalahe jenengane Selamat, masuk angin. Niki. Siji Riyadho prihatin ya Bu. Nggih Mbah. Dilo kaya tukang son kae prihatine gedhe nika Bu. Sangger jam 2 jam 3 tangi ya Mas. Nguyoh tenan. Sone yo banter ning kontrolmu mau gegedenan kok Mas. Dadi rada feedback. Wis rasah kidulanan wis sae niki sone. Sing elek lak sing nunggoni to Bu. Iso-iso ngono wis nesu. Apik kok ngesuk diundang neh nggon iki neh ra apa-apa ya Bu ya. Bu prihatin wong biyen ki yo wong tua prihatin tenan. Mula makku ki Bu anak pitu. Ya Bu ming dodol greh ten pasar. Pak kula ming angon bebek karo tani ten desa mbek mari ngaji ning pondok. 17 tahun menikah anak pitu. Nyatane anak pitu ya dadi wong kabeh. Ya maksudku urip umume wong wah susah pancen pidhato karo wong ora pengalaman ngene iki jan. Oh, prihatin nggih Bu. Sing nomor loro zak dari kata ziyadah, tambah siji tambah ilmune, umurmu tambah, masalahmu tambah, beban uripmu tambah, nek ilmumu ora tambah, engko stresmu sing tambah. Waman arada dunya wa'ibil ilmi waman arada akhirata wa'ibil ilmi waman arada huma wa'ibil ilmi yarfa'illahu alladhina amanu minkum waladhiyu talibat rujak dalil barangan ketok nek ustaz nek saiki kiai-kiai singkatkan dalil malah rapayu sing kallallahu ta'ala kala rasulullah ala kulhu wa'ilik kesukuan kata Anwar Zahid sing arep diundang mriki kula wingane bareng ngaji ten mriku nggih Pak Lurah jebul jejer Mas Topik hanya satu pinten 1,5 kilo ya Pak Lurah. Kula ngaji ten ngene Pak Anwar Zahid ming cedhik ngono ning ya beliau enggak datang. Saingan apa aku ya tetep ya ya nek apik-apik aku ning kan bayarane apik aku. Ora tau pasang tarif nggih Bu. Dikeki luweh ora luweh. Aku ndek prinsip aku disangoni luweh-luweh ming aku ndek pendapat. Wong sing ngundang aku wis ngerti tanggung jawabe mentok. Bu ziyadah ilmune Bu wedang ki larang apa ora tergantung ilmune mriki wedang sak gelas pinten Bu semeten iki 2000 kucingan 2000 aku tau ngombe Bu wedang sak gelas semeten regane pira 20000 neng ndi neng terminal montor mabur neng bandara soto sak mangkok lho regane 30000 bojoku muni ngene iki lho Mas gitu ning pasar Malang tok 3 mangkok 4 mangkok 5 mangkok. Walah Mimi, kemarin Mi, saya minum kopi satu gelas harganya 150 ribu. Kopi sak gelas 150 ribu. Sak wong, sak wonge piye?
Ini saya minumnya di hotel, Mami. Saya tanya Mbak, ini satu gelas berapa? Satu gelas 150.000, Kiai. Kopi sakelas 150.000. Betul, Kiai. Kenapa kopi ini sangat mahal, Mbak? Dijawab, alladhi yakhruju min silitil luwak, katanya. Amar kok kopi kamu tuh kecuali dari lahar. Sing nomor loro, ziyadah amale, Jok. Utel-utel tak anda ni aman digawa mati. So tak ceritakan nak pitulasan Agustus nak Pak Lurah undang aku. Digawa mati gue. Apa meneh anak-anakmu? Iki permintaan karo sing ning Hong Kong. Mula saben malam Jumat. Anak-anak ya awake dhewe sone awake mati dienteni. Gawe pujian ning masjid-masjid musala. Kaemutan mboten Bu. Saben malam Jumat ahli kubur tile omah. Kowe ndak kelingan tukang soten sing tengah kae? Kelingan ra kowe, Kang? Ora, wong kowe ra tau nang masjid yo ra kelingan, Kang. Iso-iso nang masjid, ala nek boto. Saben malam Jumat ahli kubur tile omah. Arep nopo Mbak Tina, Mbak Latif? Iya, arep nopo? Catetane digowo apa ora kowe? Apal apa ora? Arep nopo dibantu nggo ge. Saben malam Jumat ahli kubur tilik omah. Arep nopo Mbak Tina, Mbak Ida, Mbak Latif? Bojo jaluk tunggu wajan Quran putu waya. Bojo jaluk tunggu wajan Quran putu waya. Saiki anak ora kaya mbiyen. Di anak loro kok sing rusak papat. Lah sing loro kancane ngibing. Tapi ndelok keadaan kaya ngono ternyata wong tuane krungu terus ngomong piye, Mbak? Namun ora diwene banjur bani mrepes mini. Keadaan sing kaya ngono terus bali nangis. Gelondok le, aku di anak kowe. Apa kowe mbiyen ra tak jak ngaji malah tak jak ndelok dangdut campur sari. Napa kowe ra tak jak selawatan malah tak jak dangdutan reyokan. Nek ngundang dangdut campur sari wayangan bayar larang dangdang kiai karo selawatan malah tak nyang. Gelo aku ndole. Ternyata kaget ya Bu, aku yang kaget apa benar kok sehingga ada aneh kok yang orang yang anak itu terus almarhum layu nanti Mbak Ubrak Tina, Mbak Latif bani neng kuburan ahli kubur dotangisan terus bani neng kuburan dotangis-tangisan dotakon-takonan. Piye anake Pak Lurah? Alhamdulillah anake Pak Lurah apik sing bareng gek ngaji sing nomor loro gek dikir sing nomor telu gek selawatan. Lah anake lurah iku sumber suka kok apik. Oh iya, wong nek ngundang kiai gelem nyangoni akeh mulane anake apik-apik. Lah anake tukang syuting piye? Gek nginjen. Oh ya turun panen nek ngono. Lah anak Kiai Fauzi piye anak Kiai Fauzi alhamdulillah pi sing barep gek mulang ngaji taklim muta'alim sing nomor loro gek mulang fikih sing nomor telu gek ngajar tafsir lho anak Kiai Fauzi kok apa apa iya wong nalika dadi kiai ra tau pasang tarif dadi anake manut manut lah sing anake ra iso ngaji sing anake ora dididik ilmu agama muni piye almarhum almarhum ngomong piye anak ge baju temenan ger anak turunku kowe dora isin podo mangan tinggalanku baju tenan ger anak turunku kowe ra iso ndongaake aku cilik tak gedhekke
loro tak tambah ke kebangetan tenale. Omah tak gawe ke, sawah tak kek ke rapi, tak gawe ke bucu tak ragati. Neng kue ragilem dunga ke aku, medo nyekek warisanku neng kue raisan dunga ke aku. Ngerti kedatiannya kaya ngekne lunduk lewe, biar lahir langsung tak pites wele. Tak pakak ke kiri. Lamune kuoso, aku bisa balik dunia. Bakal tak kukuti pandangku sing isi ono Allah soli. Kaya bojoku tuh persis bojoku. Sangger penak pengine terus. Tak terus urung rampung le ngaji engko tak mundur sithik mboten apa nggih Pak Lurah nggih. Nggih. Bu. Sing nomor 3 qaf dari kata qanaah nek wis entuk nrimo. Nggih. Sungoyo. Sok kapan-kapan tak jelas ya sing iki. Sok goleke lagu sing sok nek direncanakno diundang nek bareng yo. Nek kene rasane. Nek menawa nek jeneng yo aja dadak wong aku kiai laris. Lho ini bukan sombong tapi tak kabur. Nggih Bu nggih aja kowe sing konaah sing trima. Nggih Bu nggih. Urip iki sing sak madyawe rasa gaya. Wis Bu. Sing nomor 2 aja ngomong nek urung ana manfaate. Sing nomor 3 aja metu nek urung ana tujuane. Kae sing nom-nom kae. Anak-anak dididik nutup aurat. Nggih. Sing nomor 4 urip sederhana sak madhe rasah gaje. Sing nomor 5 aja nyacat elek tangga teparune. Inti pengajian. Tapi saya ingin persembahkan Bu, izinkan kami sebentar lagi mau berangkat ke Malaysia. Pak, saya punya lagu dari Malaysia, berdiri Mbak, ngadeg kok Mbak rapopo. Nyuwun izin lah ngadeg entuk ya Pak Lurah. Lho Pak Lurah entuk nggih ngadeg nggih. Mboten sing wedok mboten kula. Ayo ngadeg. Ayo Mbak Tina sama Mbak Latif, sebuah lagu ini untuk hiburan mawon Bu dari Malaysia. Judulnya apa? Nirmala ya. Nirmala. Ini sebentar lagi akan tampil di Malaysia bersama saya. Dadi nang kene ditampil kesik. Monggo Nirmala. Engko bar iki lek intine ngaji rampung. Ya Allah, ngesek. Ya Allah, aku nek nyawang ning kene ayu indah seperti Jamilah, ndang nyawang sing arep ki naudzubillah.
ya Nirmala. Sip. Nganggo C, nganggo C. C. Diciptakan seorang insan lembut hati berdu pandangan, apabila berkata seluruh alam menyaksikan kesyaduan, bagai tersentuh rasa percaya jika terdengar. Berkelana antara kata
Tersuun sangat. Mungkin berkah manfaatipun. Monggo tutup sarengan ganti barokah pausan doa. Ampun kunturiyen Bu nek dereng didungani nggih ngen berkah nggih. Al-Fatihah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya azizal kufar ya rabbal alamin. Subhana rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.